Assalamualaikum para siswa, sameniko kita badhe nyinau caranipun damel pariwara. Caranipun damel pariwara menika wonten gangsal tataran. Inggih menika setunggal nemtokaken jinising pariwara. Tataran kaping setunggal inggih menika nemtokaken jinising pariwara. Para siswa saged nemtokaken Bade damel pariworo menopo, saged pariworo kangge woro-woro, pariworo kangge panyuwunan, pariworo kangge tawi, pariworo layanan masyarakat, pariworo komersial, utawi pariworo non komersial. Menawi sampun, para siswa sakit nemto akan pariworo meniko badai tipun damel awujud menopo, sakit awujud audio, awujud visual utawi awujud audio visual. Tataran kaping kalih inggih menika nemtokaken barang, jasa utawi bab ingkang badhe dipun andharaken. Sasampunipun para siswa milih yang sing pariwara, salajengipun para siswa sakit milih menopo kang badhe dipun serat ing pariwara. Umpaminipun Porosiswa siswa badai damel pariwara komersial meniko badai tawi barang utawi jasa menopo. Menawi porosiswa siswa badai tawi barang saged awujud barang dagangan. Kadosto tawi jajanan tradisional, tawi kerajinan batik temanggungan, tawi kopi temanggung, soho sapi turutipun menawi para siswa badhe tawi jasa saged jasa ngerajang bako jasa bimbel jasa make up soho sapi turuti pun salah bila para siswa badhe damel pariworo non komersial engkang wujudipun layanan masyarakat Meniko isinipun bade menopo, sakit bab nyingkiri narkoba, sosialisasi sampah, stop bullying, soho sapi turutipun. Tiga, padus informasi soho ide. Tataran kapeng tiga inggih meniko poros siswa sakit padus informasi soho ide. Batas informasi soho ide sakit dipuntindakaken tindakan kanti di utawi observasi bab engkang bade dipun damel pariworo. Sakit ugi kanti neliti pariworo engkang sampun wonten Teknik penyajian ipun katus pundi, angin ipun noto katus pundi, perangan engkang bade kaunggulakan menopoke mawon, Uki sakit ngandarakan babab engkang mirunggan saking pariworo meniko utawi ngandarakan ciri hasipun sekawan nemto konsep pariworo tataran kapeng sekawan ingin meniko nemto konsep pariworo. Sasampunipun para siswa pados informasi utawi ide, salajengipun para siswa saged milih perangan-perangan ingkang badhe dipun serat ing pariworo, Ing antawisipun seratan, gambar ilustrasi, layout utawi tataran desain ingkang badhe dipun temel. Gangsal Damel slogan kangge narik kawigatosan. Tataran kaping gangsal utawi pungkasan inggih menika damel slogan kangge narik kawigatosan. Damel slogan menika gadah ancas supados pariworo ingkang badhe dipun damel menika saged narik kawigatosan. Saket ugi dipun tamel kanti slogan-slogan engkang ringkes, mentes, soho, gampil, anggenipun dipun iling-iling dening masyarakat. Meniko kalau wau carani pun damel pariworo. Sumonggo sameniko poro siswa saket damel pariworo kanti tataran engkang sampun kalau andaraken kalau wau motor Maturnuun, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.